Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Iya. Iya, enggak. Iya. Telepon Mbak, hari. Sabar sehat. Alhamdulillah sehat, nggih. Ini sehat. Nggih, Mbak niki kula badhe wawancara kalian panjenengan masalah dengan proses sakit. Nggih, sakitipun stroke kan? Nggih. Terus dengan stroke ngantek mboten saged mlampah. Nggih. Jadi serangane kenging semalih nggih. Separuh badan. Mbak niki ketika saat saya sepandai ngoten nggih. Itu baik dalam keadaan tidur, kemudian tangan dan kaki sebelah itu tidak bisa apa-apa. Ngoten nggih. Alhamdulillah kanthi usaha dengan keluarga ini minum kopi sehat Swambor. Alhamdulillah dalam begitu lama niku saged berkembang baik terus kembali pulih seperti sedia kala. Tangane saged netok kuat-kuat. Ya wong mboten saged to. Nggih, Mboten saged nggih. Pancen nggih. Sakniki mungkin datang masjid. Nggih. Nggih. Nggih saged-saged. Ya betul saged belas Nggih. Ya Allah mboten saged. Nggih. Nggih. Kulo mboten tengah kula mboten mireng to. Nggih. Sakniki nggih pun mireng. Nggih. Ya Pak itu akan mboten ya Allah kuwi jebak. Tadi alhamdulillah sebentar enggak sakit-sakit ya saya bayar. Waktu jenengan sakit stroke itu pinten bulan, Pak? Musuh corona niku. Hah? Musuh corona niku. Oh, niku mulai ya. Pun alhamdulillah kula niku Gusti Allah paringi kados ngeten iki. Walau nopo sak taun. Kula sak singkir mboten saged. Nggih saged sakniki nggih ngaku pun nopo Ngaruh darah sakit nggih. Kok kalian orang kok udah ngaget iki. Nggih. Ulah ngantuk niku mana nyapa ora apa-apa. Kopi ahli juta niku mong ahli. Kuwi pemasingkat ae mbok ngomong ngoten. Wah, ora sakit. Nggih, alhamdulillah niki Anda Nggih. jenengan sakniki pun sehat banget. Nggih. Sakniki diati-ati nggih. Terus sakniki mboten sak kerja kaya den-den. Nggih, sing biasa mawon, kok diati-ati alun ngantos sakit malih Mboten Gusti Allah mboten nggih. paring. Kula dhewe wis seneng. Kula dhewe wis seneng. Mbah Tami iki sehat paras bagas kaya jene iki nggih. Ngoten. Ngoten nggih. Matur nuwun kula saged. Kalau Gusti Allah paringi ngaten asale ngomong anak putune. Amin. Nggih, Nggih. Mbak. Niki cuma donga kula dhateng panjenengan. Nggih. Muga-muga dalam keadaan sehat waras sehat kula jene. Matur suwun banget ngoten nggih. Nggih matur nuwun. Nika diujuk iki tengah kopine. Napa? Rusak pasal no iki. Maksudnya sedinten pengale nang ping 3 Kali niku. Pekale. pekale. Nggih, kali Nggih. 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 Terus saged ngeten iki kula nggih matur nuwun Pak ali sampean. Nggih. Soale pamane nggih sampean sing bijak ngeten-ngeten. Nggih. Nggih. Ini alhamdulillah Mbah Tami itu dulu ketika saat saya diundang di rumahnya itu dalam keadaan sakit stroke, tidak bisa duduk seperti biasa tapi tidur dan pernah serangan sebelah. Ketika saat itu tangan yang satu itu yang kena stroke itu saya suruh megang tangan saya saja tidak bisa. Gitu, gitu. Nah kemudian
alhamdulillah secara berangsur-angsur dengan apa ya penyuluhan dari saya suruh begini, alhamdulillah sekarang bagus sekali, bisa berjalan paribasane umurnya masih muda bisa lari kembali. Betul sekali. Lek lampah ini boten saged rekat katosipun. Nggih. Diundang Muhammadan. Alhamdulillah. Di pulau nggih matur suwun sanget. Manten niki anu kula nggih marung anu yo. Menten napa-napa anu Mbak. Napa periksa nggih. Nggih. Periksa. Ini Pesannya cepat diketahui, cepat diketahui tapi bisa untuk kesehatan. matur nuwun. Ana tutungane sampean. Jadi kalau manusia Nggih.